Bosen ah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kok bosen? Lah kita itu udah ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Enggak punya yang enggak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCV tahu udah ayo ndang digandeng lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lho ki, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Heeh.